Aku tak dhisik. Yo. Heeh. Coba. Oh. Oh. Siap. Awas deh. Ya. Awi, siap. Wah, wingi Allahumma sholli ne aku. Oh, agak glundung-glundung. Hei, apa? Romah genor kan wong loro ta lek gede. Dadi lek kerja bareng kok. Ah, kok dibahas. Nun. Wih, kenapa niku? Oh, patron wingi spesone meleset ini. Ini setengan ya. Aduh. Bah, blek-blekan. Alam, Pak Tiro. Waalaikumsalam warahmatullahi Para bapak, para ibu, kasih warga kata kawal hormati, jamaah sabi kita yang berhormati Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu dunia Allah terkendali penyusutan sama puji syukur karena syukur Allah Subhanahu Wa Taala. Hari tadi hari impor nanti diberikan rahmatan dan keberkahan yang seluruh. Saya berkesempatan dan kali dan bulan Islam mengental mengenalkan mengenal kami meminta itu dari sampai kolom. Salawat wa salam dan sambujud kantor dan angkatan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tulis berikut dengan walau karbo turun putus walau sahabat ikut walau wali walau nabi dan mati sampai insyaallah. Mungkin kalau kurang sholat mungkin pun dan satu persamaan tetapi belum pun bintang waktu umur kita. Kalau bapak kalau ibu jamaah pengawasan sambil juga yang menghormati Allah Subhanahu Wa Taala bukan petiwati wonten dalam menikah berlomba acara wonten dalam menikah untuk kita wajib kita belajar cara dan bersama kita belajar Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma
Ibu jamaah pengawasan Sapi Lutai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bersebisa atas nama pengurus akan pembaikan pengelawur kekerasanipun para bapak para ibu sampun kepada lahu wonten ing papan sanesipun kita akan pemimpin luhur dan kekerasanipun Ibu Korijem sak keluarga sampun kepareng nyediaken papan dalam ukuran pinipun kagem ajaripun pertanggihan silaturahmi silaturahmi wonten ing dalem menika. Mungkin kesanipun Allah tansah paring ngritu kandhane ingkang dikahormatikan. Para bapak para ibu jamaah pengawasan sadherek rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia mampu pemijem luhur guna ketenasanipun para bapak para ibu jamaah Sapi Huda wujudipun kagem bapakipun pimpinan palingan dangan dan palingan sehat kantos ini saya saged aktivitas malih kantos komunitas kegiatan manus menan bapak kemudian hukum tak pundi-pundi bila nanti tak pundi-pundi pokoknya kontrol paling sehat sampai aktif malih wonten pengawasan Sapi Huda nanti monggo kita gunakan pipi untuk sampai dinasihkan Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala mursalin Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan shifaiha wa nuril absari wa dinaya Allahumma anzil basa rabbana sya'na syafi'a shifaa ila shifauka shifaa la yughadiru saqama Allahumma anzil basa rabbana syafi'a shifaa ila shifauka shifaa la yughadiru saqama Allahumma anzil basa rabbana syafi'a la shifaa ila shifauka shifaa la yughadiru saqama Allahumma salli Muhammadin al-Fatih lima ukhliqa wa fatih bima salam nasiril haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril alim. Allahumma Allahumma nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an ala thayyiban mubarakan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu Muhammadin wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allah Allahumma
wasallim ala dawam ya Allah kelingono sakandi Allahumma sholli ala Muhammad Syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wasallim ala dawam tujuane iku apa lan samune kanthi gawa ingkang mau katekno nuling jawa kanthi cetha Allahumma sholli ala Muhammad Syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wasallim ala dawam saking Allah wonten kula semangke ing alam donya akhirat papan tumeka ridha Allah maksud kula Allahumma barik lana birajaba wa syabana wa balighna ramadana yubilana gunungkana Alasanipun oleh Bapak Ibu adalah alasan sakti berubah memperkenalkan Allah Subhanahu wa taala. Asapunipun kula sedaya mangkari mangkori sikir kandil dia kepadipun kapunipun politik keluarga dan keluarga sosial Al-Quran kadang-kadang pun kami menurut organisasi kamu hati berbeda kami selalu dipun yang sepatutnya Tuhan pada sepatutnya sangat manfaati dan kepada kita sebelum sangat manfaat kita ibadah dan Allah Taala bila menyelesaikan kebenaran kepada akan Bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana bima royaktana wa qina adzabannar amin.
sesuai kata pasangan sallallahu alaihi wasallam. Estunipun ingkang asta kawasan kanipun Bapak Imam Thayyib niku parisan dadak dari akalnya pulau samping makrufi ibarat mampir tahlil parisan samping manten kemudian akan pulau ini turun kesal banget penampilan terposil dari pamit dari kau misalkan ngasih tolong ngawas mengenai menuntunan ide pun pokok bapak oleh Gusti dan itu menengkap mengatur pun bapak wonten bulan roja bulan roja bulan sing pun muliakan diri Gusti Allah dengan sesaji setahun itu mau lompat dengan rolas sasi sing patang sasi rupane iku mau sing bulan sing dimulyake dening Gusti Allah termasuk bulan roja. Mau orang kok bulan roja ana peristiwa ana bulan roja. Bulan tanggal 7 roja ana ini apa? Isra. Napa? Nuzulul Qur'an. Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa ini bukan bulan Mu'ad bulan Rajab bulan sing dimulyake dening Gusti Allah termasuk Arba'ul karena amaliyah Rajab monggo maca niku wau Allahumma barik lana fi rojaba wa sya'bana wa balikna Ramadan. Yang kumpul Gusti Allah berkahi ana ing bulan Rajab iki lan uga bulan Sya'ban lan mugi Gusti dumegakaken kula panjenengan sedaya ana ing bulan Ramadan. Sing kang bulan Ramadan iku yang tuantu kok anggap Ramadan orang itu tidak pernah aja bulan Ramadan kan kok bisa tapi Ramadan itu setahun apa anggap Ramadan nek wong kok bulan harapan bisa ketemu Ramadan berarti wong itu mau diparingi panjang diberikan berkat umurnya cukup nanti umurnya cukup ya umurnya cukup berkat akhirnya kok terus tambah keampilan mungkin kok terus tambah keampilannya uripe umurnya mau kami umur sing berkat umur sing berkat kalau tentang yang dari kolom hadis khairun nas man qala umruhu wa asma amalu. Saambi-ambi sira kabeh menawa wong kang diparing umur dosa tur becik ngamale. Apik akhlak budi petertine. Ya, wong sing apik niku ndak kok ora tau ngawoni wong utawa ngeleki kalau dia tahu yang pokoknya selalu berbuat baik, selalu gawe becik untuk tansah laku ana ing kebenaran. Wong sing mau kaya nas mangkala umruhu wa asma sakwalike saala-ala wong iku mau dari mau wong kang diparingi umur dosa Allah ngama dia amale umure dawa ning amale Allah ono bisa mungkin lagi masih Gusti Allah mungkin lagi kita boleh pangeran rasa itu kadung kaya musbro ning dia agak kanggo angan-angan kok
sing pisan iku mau ya iku mau wong bejo ana ing dunyane lan bejo ana ing sinten iku wong sing bejo nang dunyane iku wong sing diparingi rezeki sing berlimpah tansah digunakan dimanfaatkan oleh dalane pengekan terus dheweke mau ibadah ning Gusti Allah. Gusti dheweke rezeki tuku mobil apik-apik, omahe apik-apik, tingkat lan sakit-sakit sawai jembar-jembar paringi lembut ora marokan iku digawe digunakake dimanfaatake bondo rezekine mau kanggo dalane Gusti Allah. Ana kan kula matur tujuan iki kok jam-jam. Urip ya kok kepiye terbalik iki kepiye harus ngatur urip. Tujuane iku apa langsane kanthi romo ing kabeh mau kadekno nuli jawab kanthi cerita uripe arep nopo tur buruk nak urip. Mula becane betul iki mau siji wong sing diparingi bondo dunya akeh tur ngibadah ning Gusti Allah, bondone mau dibelanjake ana ing dalane Gusti Allah. Iki nomor siji betul dunyane betul akeh. Karena kok wong sing amanu wa amilu sholihat ati wong kang diparingi bondo dunya akeh iki mau digunakake ana ing dalane Gusti Allah mau wong iku mau bakal dirinton ing Gusti Allah utawa bakal dibuat ing Gusti Allah rupane suwan. Kenapa? Nyebet dawe Gusti Allah. Mulai kok golek ceritane Gusti Allah. Tuwa sing bejo dunya bejo ora ono iso dimanfaatke iso digunakake tur ibadah ing Gusti Allah iku akhirate bakal diganti diujoli dening Gusti Allah diparingi keturunan rupane swarga bahkan wonten ayat sanes nomor hadis saya menyampaikan bakal dipun tulisake wajah Gusti Allah yang kenikmatan sing luar biasa wong mau bis itu bakal dimoke ning Gusti Allah dipresake dari Allah diwonoke bisa mirsani wajah Gusti Allah. Itu kenikmatan sing luar biasa. Nomor siji ya mau wong dikeki bondo-bondo nang dunyane iku melimpah kuat digunakake kanggo ibadah ing Gusti Allah. Yo sebab ibadah yo rumah yo apa-apa entengan nomor siji. Wong iku mau nomor loro wong kulit ning dunya iku mau ana kalane wong iku mau bejo dunyane ning akhirate ora bejo. Sampai iku mau wong ya iku mau wong kang diparingi bondo dunya omahe tingkat bojone mereka omahe lipat-lipat sejane mengkilan sakwise pun ning ra tau digunakake nganggo dalane Gusti Allah bahkan wong ora ibadah ing Gusti Allah. Cara bondo dunyane lebih cukup uripe kepenak ning dunyane kepenak karena urip rezeki sing Allah paringi marang wong. Ning ora gelem mensyukuri marang paringi Gusti Allah utawa gelem belanjake paringi Gusti Allah rupa bondo dunya iku bahkan ning kamu toya karena orang berlaku itu hidup senang di dunia uripe poya-poya jika nanti mati masuk kabeh uripe
uripe pula-pula apa-apa no kemponek mati metu kangge wong sing Iku nomor loro lek mau wong kang diparingi pondok ning ora digunakake ning dalane Gusti Allah bahkan wong ingkang ibadah ning Gusti Allah. Kusesok berjona bune ning akhirat kita termasuk wong sing nomor telu ne yaiku mau wong iku mau bejo ana ing akhirate ora bejo ana ing dunyane uripe pas-pasan uripe ning apa anane mangan yo ning sak cukupe kendaraan yo ning sak duwene apa-apa sawah yo ning sak cukupe pas pokoknya kaya iku mau dijual saka mripating dunya iku mau ketek ning ahli ibadah wong iku ahli taat ning Gusti Allah arep kok ing duwe pondo sithik arep kok mawa saka kekurangan yo timbang yo menapa bantu yo iso bantu arep kok jumlah sithik ya dadi timbang itu aku kudu menggali sithik nang dari sithik sedekah menggali sithik arep suka langsung besok kan sithik bukan dawe surat hari luarkan sesuatu di kahanannya alkohol itu bisa itu menyebabkan berikutnya orang yang waktu lubang lapang atau waktu sempit kadang-kadang yang mau lapang lupa-lupa segini itu bisa mengatakan ini bilang sempit pak udah sumbangan kurang kerja itu kok berjawaban itu apa ini kayak itu raiso pakai obrol. Nah, kalau umpama jumlah itu biasanya seorang atau sewa tenan, tapi 10, tapi 5, sewa 40. Ini nanti jawabannya berapa itu? Wong uripe nang dunya kekurangan, bahkan rezeki nilai antek bahasane Senin karo Kamis dan bukan sadar. Iku mau ning tetep ahli ibadah, ahli pokoknya dari dawuh pangeran Gusti Allah mempersesuk bejo ana ing akhirat. Di sinau lan dunyane kecingkrangan mamane kadang aran-aran kacamata niwole meneh kadang-kadang ora takut itu harus duwe ngomong-ngomong iso mergo kekurangane bodho dunya. Ning mulai iku ahli ibadah taat ning Gusti Allah nindakake sayanganipun kawula Gusti Allah dari dhateng sunnahipun Rasulullah insyaallah akhirat bakal dijoyo dening Gusti Allah ketika bunga proyek mau taat ning Gusti Allah itu nomor telu nanti mulai kan murah pakai bejo ning nang akhirat bejo rono dhewe mau tetep tindakan ning Gusti lah ngerti pakat itu mau wis ning dunya wae ora oke we ora gelem ni ta ini kalau ini wis apa itu bahasanya dipola cukup wis patek wis ciloko nganggo lawan nang wis kok nganggo kuwi bae lah gelem dan nang di pamana wong itu dadane mau hari wong iku mau diparingi mate wis kok syukur nek Gusti Allah nek kok pompo diwujud paring kehidupan nek sukit rezekine sithik lan saklipun tansah ning tansah sobat ya jadi kalau nek paling sing apa paling apa bersyukur nek bersyukur nek paling itu ora contoh kalau apa itu mau terus sobat buat keyu disabar-sabar kira tak suwe nek dunia itu nah tergantung itu dari terus kuat ning kok gelem ibadah yo isih ana harapane bakal diparingi ning Gusti Allah. Lah nek kok durungane wis ora
ibadah wekmat tidak ngaji ngomong apa sing dibeda. Oh, di wis ora mau piye. Oh, pantang perkawis wong urip nang donya iku. Kare awake dhewe manggon nang dipampane pun jadi tinggi kira-kira terpulung ampun makanan nomor 1 terpulung ampun makanan nomor 2 terpulung nek makanan nomor 2 utawa jaja ade makan nomor 4 engko jumate wis nomor 4 itu paling kaya dhewe wis ora dhewe wis ora gelem ni dan ino kok senakane menciptakan nanggung yang wis kersa nah akhirat soro duwe so paling murah kok nang dunia kurang kanggo bejo wis mangan apa sanane ning dulur ibadah ing Gusti Allah kuwi ana. Wong dikani oleh sifat itu wong itu kok upama dipore kuwi tebus warga nang tendu. Itu mana kok dinai pasti kesimpulan nang sepuluh baik isi kuwi harapan. Soal boleh itu kurang suka perlu. Ning isi kuwi harapan mlebu swarga. Lha nate matur wong nek kabeh mlebu swarga. Wong wis kabeh mlebu neraka. Angger pokok iku mau duwe iman ing Gusti Allah. Iku isi kuwi harapan bakal diparingi swarga ing Gusti Allah. Kalau iman iku lho, apa yang mlebu swarga kabeh nek kebuka kontak kabeh manungsa wis dilandang dumang kabeh rampung. Gusti Allah dawuh para malaikat boleh ana bulan iku. Kulo jeneng Gusti. Iku aku kabeh tek manungsa iki, kang swarga iku metu kabeh, kang neraka metu kabeh. Bulan sing pantun nang nalika ora dunya tumapa iman, boleh ono. Iman boleh mereka dibeli kalau malaikat kuno. Mereka mlebu neraka boleh usak-usik apa kosong kabeh. Boleh itu boten matur ka Gusti Allah Gusti kula mboten manggi kula boleh jangan boten kabeh foto piye kirung kabeh lan kita. Kesana pokoknya boleh ana mati stop. Ambil itu nampak dari malaikat di kursi halaman sing dengan besar ketemu wong iku mau. Di kursi atau di sing baru atau yang baru kepulitan. Kemudian di kursi orang dokter dan wong sing ganteng dan wong sing sehat dan sing ganteng prakosa gertitan ni wong iku. Duh, ini ketemu di wong iku. Kalau masih ada iman, ini Gusti Allah jauh sapa sing duwe iman iku kau tanpa diparingi kenikmatan ning Gusti Allah rupane bakal diuturke kanggo swargane Gusti. Iku sak akhirat iki wong sing kudu swarga kalau wis entek kabeh mau iki Gusti Allah duwe wong sing padha iman ning Gusti Allah. Kalau cuma Gusti sesuai dengan pulang kita tahu sebenarnya itu pasti berubah. Akhirnya dipanggil Gusti Allah dan apa yang akan suatu itu dikai berubah. Kami selalu suatu Allah katolik dunia bahkan ditambah oleh katolik dunia. Wong itu ganti kotor pertama ganti rojo bisa kantor terus ampun gitu. Kalau makar saya itu kayak di kabel sampai aku isi diparingi kerajaan dulu, isi kerajaan dulu itu bukan itu. Bukan sing kayak ini, bukan bukan kalau begini hal yang paling iman yang Gusti. Sama mungkin itu, benar. Untuk apa benar? Sampai kasih senang nanti nanti semua ada materi ini jam itu jam 10 kalau bang kemarin kesempatan kita tadi juga kesempatan untuk kita bisa mau terima pun dan
sekolah majelis menurut betul mengenai hukum betul mengenai kantor minta pembentuk dalam kok di kantor satu salah RU sesuai kawasan antara alhamdulillah ini undangan hari kalau tinggal buka tinggal dikantor ibu hati pangkulo pulau kiri pinggir kaki wetan kari tetangga malam sungai kerbalik kata makan lokal kalau pun ibu hati tunggu lalu tetangga Makanya saat itu Allah tetangga waktu kita Allah sudah kita tutup kalian alhamdulillah alhamdulillah kita assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.